Janing hawa elek udan deras dibarengi angin gebes sing nerak daerah pesisir kidule Bangkalan yang rusak enggon foto Pantai Rindu nang Kecamatan Labang, Bangkalan. Untungnya kedadian iki gak sampai mangan korban nyawa, tapi kabeh bangunan sing nok kono rusak nemen. Apike nggon foto Pantai Rindu sing saksuwene iki kaya nggon cucukane warga kaya foto-fotoan saiki rusak sakmarine diorat-aret angin pentil muter Minggu sore wingi. Engkon wisata sing pemandangane tetek Suramadu bareng duwe bangunan apik kelir putih sing biyen ngadeg jejeg nang pesisir Kecamatan Labang iku saiki garek protolan. Kabeh destinasi wisata disebut Park Kabupaten Bangkalan, Lailatul Nikmah benerno ambruke enggon wisata sing dikenal apik bareng enggon foto-fotone iku. Gawe njagani kedadian sing gak dikarepno, disebut Park Kabupaten Bangkalan jalo warga luwih waspada bareng ngeterapno SOP gawe keselamatan pengunjung. Disebut Park Kabupaten Bangkalan ngarep kabeh pengelola wisata sing alam utawa sing gawean nduk Bangkalan kudu waspada bareng ono hawa elek, utamane kaya mapak preyan Nataru tahun iki. Hawa elek iku dipethek sik ngincim sampai pirang-pirang minggu nang ngarep. Muhammad Sahid, JTV.